Mumpung dipantau ke Malaysia barang koncoku ki Mas Dimas. Mboten dipantau ke Hong Kong ta? Wis. Tomber sing ben teng Malaysia tanggal 31. Oh iya. Menjalani hukuman gantung lho ya. Sajake kok ndeke kurangan teng Hong Kong to, Pak. Terus iki sayang. Salah kagem dulur-dulur Cakraningrat. Nggih. Sembah nyuwun Mbah Kakung kapan dolan Rembang. Iya. Muga dipantau Pak Lasmin semanding Tuban. Iya. Ugi Bu Sulis saking Ngepon Jati Raga nderek memantau. Nggih. Bersama Jagat TV. Kowe aja kuwi. Pitik kok meterman lho karo aku sampean. Apa? Meterman, men sak senti blok meterman. Ya sulis dia pincer ngincangake Thank you.
Yosi di Ambar TV. Mereka saking singkat Kang Mak Gundel. Iya. Nyuwun lembu. Iya. Coba kuwi uga Mas Turadi uga nyuwun lembu. Uga Pakde. Atas nama dia jeng Mas Gundel. Wah. Dari pengantin nyuwun tembang lali janjine sesi deman dan dagulo titipane anak putu. Sesi deman lalu sampe. Apa nih? Pengantin kok tulisannya lek mana? Niku dokter kok. Iya. Nggih. Iki nampilke presiden sing saka Surakarta. Sinten Benembang Lemu. Mbak Pujian nek nyindeni Pak Mantok Sudarsono mung lenggah. Lenggah. Pak Anom mung lenggah. Nek mewu cakrane ra kersa jumeneng lho masalah piye? Menara. Kersanya guyung adine lanang rembang. Kersanya guyung namung kula nunut nderek tados tanggung jawab jiwa. Oh iya, nyambut gawe bebarengan. Eje. Panggil mereka longgar ketok adine lanang rembang kok mangkat budal ngalor mawon. Nih ya niku namung nggih genep-genep kata. Wah, mboten wah kiai niku nek hebat ing samubarang iki mesti merendah. Niku ngawone. Pergo nyantol igo-igo iki napa? Saking kurune niku.
Niku malaikat boten doyan saking kirengen awak niku lho. Apa iku malaikat ora doyan wong ikan. Pamundutane kelimpung kalih lali janjine pun mang milih sing pundi, Mbak? Mbak. Mbak Uji kok nanti Mbak Suci, Mbak Uji. Siangne. Iya, saya kok wis kangen to ya ketok. Salam sak Mbak Mujiani. Ki lali janjine nggih. Lali janjine napa? Lali janjine nggih. Lali sinten niku lali janjine? Pak Harsono. Apa ki jenenge? Sampur sari niku nggih, apa ki jenenge es masuk? Oh iya. Kuwi roh ae. Hafal kula kanca. Jare kaya gawe campur sari. Damel al miskin. Larat nih kunci, Mbak Uci. Saat ini Mbak Ali janji nih orang kita bawa nopo-nopo mungkin ada. Bawa apa? Nopo pasti sakit. Pasti sama yang namanya lah. Sejak nak mau coba tercakap bawa nopo. Biasa dia doli barang tinggal. Dalam ibu Mbak Uci ini kok samping rumah sakit juga. Kinara masih itu? Bukan lah. Abok melu, kalau ben keterne niki. Oh nggih, lan iki pun mari. Alhamdulillah pun mari. Mas Yudha nggih pun mari. Titenane wong edan ku gampang, Bu. Apa? Oh jenengan kan cedhak rumah sakit jiwa. Titenane wong edan gampang. Waton ditakoni langsung gek jawab. Masa? Wah, tenang. Contone pengen ngerti. Pengen ngerti. Buktine. Ya. Iki apa, Dok? Gak ngerti aku. Ora ngerti. Berarti saya edan iki. Orang jam jawab kok. Gak kusuni. Langsung jawab. Oh, iya. Iki apa? Langkon. Berarti wis mari cai. Balik. Marani aku edan. Dipun bawani Mbak Ujian. Dengan bawani penyedot sari, Dek. Monggo. Mas Budi SP sakonco pandho manunggal saking Trangkilan Medari Jaksa. Nggih, tetep aramu sembah nuwun. Nggih, Mas Budi nek lewat SMS sakala mangsa mboten kewaca, lewat WA mawon. Iya, lagi kebuka ya. Sumpah WA. Nggih, Mas Haryo Setiaki Tuban. Iya, memantau bungsune sembah nuwun. Sugeng dalu Pak Sigit, ayo katulistiwa Jeporo. Memantau iya sembah nuwun Mbak Airo katulis di Mas Gong Yogi Madiun. Wah. Pak Bagong niku. Hooh, Pak Bagong. Nggih. Nyuwun lagun dados atos. Napa niku dados atos dadi ati. Oh, dikromok niku. Iku mboten usah dikramake lho dados atos kaya es batu. Malah kaya Spanyol dados atos. Toro saking Malang memantau lewat streaming Jaraga TV.
Iya cik adik-adik sing mirsani sinten sing dereng pencet subscribe lan tanda lonceng. Jangan lupa subscribe, like dan komennya di Jagat TV. Sing penting share. Boten nganti bes. Atau salam saking Dimas Malaysia. Sinten. Mas Dimas Tari. Oh, Dimas. Matur sembahyang. Mbak Puji sak menika katingal lemu Pak Dalan. Tahun 2008 kepethuk teng Kuala Lumpur pas dari Pak Pangga. Oh, nggih. Kula sampeyan salam napa mboten? Blas ora ening salam. Ini udah itu salam untuk Laos gua untuk kok sita-sita ini lho pak kok molekat-molekat apa orang ngedan lah lalaman lalaman ini kurang buyong merangku sumayu salam kagem Mbak Pujiani kalian Mbak Yosi. Wis salam Mas Eno. Kenapa mesani Neno? Nggih, beliau mesani iki Pak Jagat TV. Niki padha Yosi no Neno. Ini anggur sumbak uji yeah. Terusan Rini Epeledu yeah. Karo si Wilis ini wah wis entek bener pokoknya ngentek ini nopo-nopo ngentek ini nopo-nopo iringannya ada digaya apa sepedal saat ini gedrukan ngeten ayo ini lali janji ini siap gedruk yo Oh,
yakin lah. Garapane meyo gonom-nom yo lah jan megap-megap. Ulah. Serake nek serah, serah silake nek. Ora. Jan-jane kowe Thank you.